Dinan iki. Iya, dinane Kemis Paing. Abdul Rahman. Abdul Rahman. Ibu Satimah. Satimah almarhum. Nggih, Pak Astu nggih, dari mawon. Sareng kita sampun pinaragan kanthi aturan penggawe iki sepane disuwun panjenenganipun kangge wijeng. Nggih kula nuwun saderenge kanthi lantaran dianaken kajatipun Sri Riyawati Nurnia. Ingkang sepindah ngurmat witang sepungkasan ngandhap dinten dalu dinten pitu pekenanipun gangsal kaleresing dinten Kemis Paing ingkang jan menika pramila kangge ngurmati dinten kelahiranipun Sri Riwayati Nurnina, Ibu Satimah, Bapak Abdul Rahman, Lampung. Mugi-mugi sedaya Nak Sri Riwayati Nurnina saged minangka kawujengan selamat ujung sak menika ngantos pundi salajengipun. Ingkang sepindah malih nggih kajatipun Dik Sri Riwayati Nurnina ing ngurmati sedherekipun sepuh utawi enem ingkang gading badanipun kiwa kelawan tengah ngajeng kelawan wiking. Sedherekipun sepuh ingkang klimatan ugi ingkang boten klimatan. Sedherekipun bukteni mugi-mugi Dik Sri Riwayati Nurnina saged minangka rahayu slamet ujung sak menika ngantos dumugi salajengipun. Ingkang sepindah malih nggih kajatipun Dik Sri Riwayati Nurnina inggih menika wonten ing tumpeng sengkala menika sedaya kangge ngurmati sekathahing kala lan sekathahing kala wonten ing papan panggenan Sri Riwayati Nurnina. Ya pramila sedaya dipun bukteni sampun gendak sampun ganggu anggenipun gadhahi kaniatan Sri Riwayati Nurnina sedaya pinaring berkah kalujengan slamet wilujeng sak menika ngantos dumugi salajeng-lajengipun. Ingkang sepindah malih nggih kajatipun Sri Riwayati Nurnina ing ngurmati akal bakal cikal bakal ingkang babat ingkang bakali bali-bali wonten ing papan Lampung lan wonten ing bumi geneng mriki. Pramila sedaya dipun ngurmati dipun suwun pangestunipun kangge wijeng. Wijeng anggipun nggadhahi kaniatan Dik Sri Riwayati Nurnina wonten ing papan Palenggan Lampung. Sedaya pinaring berkah kalujeng slamet wilujeng sak menika ngantos dumugi salajengipun. Ingkang sepindah malih nggih kajatipun Dik Sri Riwayati Nurnina sedaya kawontenanipun tumpeng menika muga kangge lantaran anggenipun anggujengaken wilujeng sabadanipun sawirahipun satana purut simlipun sedaya sangkut barokah saking kersane para wali lan para nabi lan para sahabat sedaya. Dherek ingkang keterangan ingkang mriki sepanjang dipun suwun pangestunipun ingkang wilujeng. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Anda sisakirin, anda ina ibni ali nabini amawi rahimahijah. Ya rabbana lakal hamdu kama jalali wa jalkana di Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa sil tawassabal wa qaranahu minal quranin wa ma qolana wa masubakana wa mastaqarma wa ma qalana wa masubakana ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nas'aluka keselamatan bidini wa ngabatan fijasatina wa barakatan rezeki wa taukatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa mahfiratan ba'dal maut. Allahumma winalana fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa ngabindal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.